Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin allazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyinal karim Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Qala sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'i sayatan hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Amma ba'du. Wa anibillah rahimakumullah. Jamaah pengajian rutin malam Jumat Masjid Nailul Raja ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ben salam dikunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabat lan sinten-sinten kemawon ingkang nderek-nderek wonten manhajipun kanthi sae ngantos benjang yaumul kiamah lan mugi-mugi kula panjenengan saestu mlebet dhateng golonganipun. Amin. Jadi rahimakumullah, kita lajengaken rapati ketok. Buluk tau kebanjiran. Arti kula tinggal mesakne sing marisi. Niki panggah kula waos, harapane mugi-mugi mengke sing maringi sing jariah kitab niki kersane tetap mendapatkan pahala yang tetap mengalir sehingga ngene iki ora usah melok diabsen. Ini tonggo-tonggo kan do absen. Kuburan-kuburan akeh sing absen. Ini masih ora diabsen kan nek pancen enek jariah insyaallah tetep memilih. Ngoten harapane. Nggih. Wal maqalatu asalisatu wasalasuna. Wal maqalatu lan utawi pangandikan asalisatu wasalasuna sing nomor 33 an ba'dil hukamai, dawuh setengah saking pira-pira ahli hikmah, dawuhipun yastakbalu ibnu Adama. Yastakbalu temen-temen nampa sapa ibnu Adama anak Adam arba'a ing papat nubuhatin pira-pira mesesa, pira-pira ngerampas. Anak Adam itu akan mengalami dirampas dengan empat hal, ngoten maksude. Nggih. Bidominun ni kelawan domai huruf nun nuhubati. Wahia tegese alati kang taklubuhu ae yang tahibu tegese den cabut, bahkan den cabut ae tegese yakhudu bil qahri kang den alap diambil biqahri kelawan meksa. Jadi nubuhat itu adalah yang diambil dengan paksa. Sesungguhnya anak Adam itu akan mengalami empat hal yang diambil dengan paksa. Diambil dengan paksa. Sing pertama malakul mauti. Malakul mauti utawi malaikat maut. Ruhahu mongko bakal nyabut, mengambil dengan paksa apa ruhahu ing ruhe Bani Adam. Ngoten. Nggih, sing pertama yang pasti akan dia alami, setiap anak Adam itu akan diambil dengan paksa ruhnya oleh malaikat maut. Maka malaikat maut nek wis teko itu pasti akan mengambil ruhnya. Ning kono diomongne ya'khudzu bil qahri, mengambil dengan paksa, maknane lega ya digawa, berontak ya dipaksa. Nggih. Mergo nyapa? Aku iki mung saderma, sira ora kena semoyo. Ha piye wong pancen jenenge, artinya menunjukkan niku bahwa malaikat maut sing teko niku mung saderma. Artinya saya itu terpaksa harus mengambil dengan paksa ini. Mergo nyapa, saderma ki dudu aku asline, tapi aku ki nampa perintah. Posisiku itu posisi utusan. Dan kamu telah dikuasakan atasku. Rohmu itu wis dipasrahne ning aku. Nggih. Gelem apa ora gelem, lega apa terpaksa, sing jenenge roh itu pasti akan diambil. Pasti akan diambil. Hadirin rahimakumullah, pelajarane, maka saat roh itu diambil, enten sebagian manusia anak Adam yang sangat dengan sukarela bahkan menunggu-nunggu untuk diambil rohnya itu. Muga-muga jenengan ketut. Ketut sing niki. Nggih. Ini adalah rohnya orang-orang yang beriman, yang beramal solih. Sehingga ngapunten, sakderenge malaikat maut datang, wa basyiru bil jannati lati kuntum tu'adun. Mereka telah diberikan dulu kabar gembira dengan yang namanya surga. Alladzi kuntum tu'adun, yang surga itu telah dijanjikan untuk kalian. Hadirin rahimakumullah, maka ruhnya orang yang beriman niku lho lek gambarane iki sing kuwi rung ngalami ya, sing saleh kan wis isi do ngalami nggih. Niki ngapunten. Saat jenengan itu wis kedanan sesuatu atau seseorang, terus jenengan diparani, dipeksa kongkon rono kuwi. Cah lanang bagus, kedanan bocah wedok ayu. Nggih. Wis pengen, wis ra kuat ngempet, terus kowe pokok gelem ra gelem kudu ngoten. Niku bahasa Inggrisnya rindik asu digitik. Nggih. Wis pokoke ngetepeng. Kenapa? Sudah sangat rindu. Sudah sangat rindu. Nggih. Kenapa? Keadaannya sangat membahagiakan. Jadi saurunge malaikat mau teko, kondisinya sudah sangat bergembira. Makanya ngapunten, dalam syariat kita sing termasuk kudune yang diperintahkan untuk berkesusu itu adalah setiap ada orang yang mati itu disegerakan untuk mengurusnya sampai menguburnya. Sehingga kalau ada di antara keluarga atau saudara atau siapapun yang menahan, sesungguhnya yang menahan itu telah mendolimi si mayit. Nggih. Jenenge wis kadung dadi manten kok. Wis ditampa akad nikahe kok. Nggih. Terus dinepne. Lek sakniki alhamdulillah ra usum. Nggih. Lek riyen niku usum, wis mati iki dadak dinepne. Lah niki ngapunten. Padahal akad sudah diterima, wong wis sedo. Nggih. Akad sudah terima. Lah pingine kan ya ndang ngawur. Pingine ya ndang ning kamar ngono lho. Nggih. Padha. Wong biyen iki sarwa ngono kok prosese nggih. Riyen niku manten ngono iki bar akad iki bengi ngono cek dadak dipengaruhi, saiki dipengaruhi malah ngrusuhi. Nggih, malah ngrusuhi. Niki ngapunten, makanya lek jagong manten niku ora usah bengi-bengi, rampung urusane wis jam 8 wis tutup ngono. Tutup bro wis giliranmu. Ngoten mestinya. Harus ra kanten jane asline. Nggih. Sebagaimana ruhnya orang yang beriman saat niki ngapunten, sadurunge malaikat mau datang itu sebenarnya sudah digeromboli oleh malaikat yang menghibur dia, yang menunjukkan tempatnya dia, yang napa, mengabarkan kepadanya nggih, bahwa beritanya dia gembira untuk mendapatkan surga itu, kemudian dihibur lagi tentang tempat yang akan dia tuju, rupanya alam barzah yang di dalamnya penuh dengan kenikmatan. Cek dikabari neh perkara donya sing mbok tinggal wala tahzanu, aja sedih. Nggih. Maka ing ngapunten, wajar nek diceritakne ya lek metune ruh dari raga, dari badan itu tetep enek lorone. Metune ruh itu enek lorone ning ya sesuai dengan amalan masing-masing. Makanya sak ringan-ringannya ruh yang keluar dari badan itu ya ruhnya orang yang beriman ini. Nek pengen belas ora krasa malah mek nikmat tok ya ning kono. Sakniki nggene Palestina niku. Nggih, sing kena bom, sing kena syahid niku pun mboten rasakne. Nggih, kenapa? Karena sebelum ngoten, sebelum napa penyebab syahid itu menimpanya, sesungguhnya roh itu telah keluar. Nggih, ngoten. Jadi kalimat napa setiap kematian itu ada sakarohnya, itu ning kono nek pengecualian yang syahid, nek sing syahid ora. Ayo rahimakumullah, namun ngoten. Dari peristiwa penuh kenikmatan ruhnya yang orang yang beriman yang diambil itu niki ngapunten. Ya tetep sakjane malaikat mau datang meskipun kamu orang yang beriman, nggih. Itu ya jenengan ki gelem ora gelem panggah digawa ning ya mesti gelem. Wong dipenakne ora gelem. Dipenakne ora gelem. Hadirin rahimakumullah, dan ini real, nggih. Hadirin rahimakumullah, bahkan niko ketika Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz nggih, itu menjelang kematiannya. Nggih, ketika Umar bin Abdul Aziz itu menjelang kematiannya, kemudian ada seseorang nggih, sing ahli kitab, sing tahu tentang kitab-kitab terdahulu, niku terus nyeritani bahwa dulu itu ada seorang raja muslim, nggih, raja dia orang yang beriman, tapi itu zaman nabi-nabi terdahulu masihan. Dia seorang raja yang beriman. Yang waktu itu sebenarnya ajalnya sudah tiba. Kemudian raja itu berdoa karena punya seorang anak. Dia berdoa minta kepada Allah agar mengundur umurnya, agar anaknya itu bisa sampai dewasa, sampai balig. Maka singkat cerita itu pun dikabulkan sehingga raja itu kemudian meninggalnya itu setelah anaknya itu berumur 15 tahun. Maka kisah ini kemudian disampaikan kepada Umar bin Abdul Aziz. Berharap nopo? Berharap agar Umar bin Abdul Aziz mau berdoa dengan doa yang sama. Kenapa? Wong rojo sing riyen itu tidak sesoleh Umar bin Abdul Aziz. Doanya dikabulkan. Lah, para ahli sejarah, ahli kitab sing mengetahui kisah ini dan mereka melihat betapa Betapa adilnya pemerintahan Umar, betapa hebatnya kejayaan kaum muslimin di masa pemerintahan Umar bin Abdul Aziz itu, maka mereka berharap menawa-menawa Umar bin Abdul Aziz mau berdoa seperti itu, kemudian dikabulkan, kan iso mundur masa pemerintahan Umar bin Abdul Aziz iso tambah jadi 15 tahun, ngoten kan lumayan nggih. Yang diharapkan seperti itu. Kenapa? Karena masa keadilan nih Umar bin Abdul Aziz yang boleh dikatakan puncaknya kebagusan di dalam masa pemerintahan itu namung berjalan selama 2 tahun pinten? Lebih 2 bulan kalau tidak salah, 26 bulan itu pemerintahannya Umar bin Abdul Aziz. Nggih. Itu pun sudah merubah total dari negeri yang buruk menjadi sangat makmur. Sampai orang mengatakan itu adalah masa itu, ini adalah Imam Mahdi. Nggih. Sehingga wajar kalau orang waktu itu mengharap agar Umar mau berdoa seperti itu. Nggih. Cah jenengan mbok yo berdoa agar diundur umurmu sesuai dengan kisah itu tadi. Jadi rahimakumullah, napa jawab Umar? Jawab Umar bin Abdul Aziz. Sungguh, jikalau aku sembuh dengan cukup aku mengusap telingaku, maka tidak akan aku usap telingaku. Sungguh, jikalau aku sembuh, sehat, maksudnya tambah umur ya ngoten nggih. Dengan aku hanya mencium napa, mencium minyak wangi, sungguh aku tidak akan menciumnya. Nggih. Hadirin rahimakumullah. Kenapa orang beriman seperti itu? Karena dia telah melihat betapa timpangnya, betapa jauhnya antara kenikmatan dunia yang sangat sedikit ini dibandingkan dengan kenikmatan akhirat yang sangat besar. Nggih. Kalau orang yang beriman semisal Umar bin Abdul Aziz itu sudah melihat betapa nikmatnya kehidupan setelah kematian itu, sementara ning donya ku ya jek kudu apa neh, seorang khalifah kudu mikir wong sak negara, adik negarane etan duk Cina, ngulon duk Maroko ya, coba jenengan iso bayangke. Betapa luas pemerintahannya waktu itu. Nggih. Maka itu kan jadi pegawai kok gelem repot-repot ngurusi donya ngono. Nggih. Kenapa? Maka saat malaikat maut menjemput, maka Umar bin Abdul Aziz itu pergi dengan sangat sukarela. Nggih. Kan nek eruhe malakul maut niki wau, sing tenggene kaul niki wau, nggih. Niku kan butuhe nggawa roh sesuai dengan ketetapannya, sesuai dengan ajale. Ngoten. Sekalipun orang itu sukarela ya dibawa. Nggih, dibawa. Ngapunten, perjalanan roh bagi orang yang beriman niku masya Allah sangat menyenangkan. Sangat menyenangkan. Nggih. Bahkan ngapunten, begitu dibawa ruhnya itu ke langit, niku bidadari-bidadari, malaikat-malaikat dang ruyuk. Dang ruyuk, grumbul. Saling retakne. Iki roh siapa ini? Yang sangat bagus. Dikatakan ini rohnya bulan bulan bin bulan. Dengan apa? Dengan keimanan, dengan kesolihan. Nah, ning kene dalam kaul ini, nggih, malaikat maut pasti mengambil meksa tadi itu gelem ora gelem. Lah sing cilaka niku orang-orang yang kafir atau paling boten orang-orang yang ghairu sholih. Nggih. Kenapa? Mereka sangat tidak suka ketika rohnya itu diambil. Nggih. Makanya kan sesuai dengan hadis ini kok. Barang siapa yang suka bertemu dengan Allah, Allah pun senang bertemu dengan dia. Dan barang siapa yang benci bertemu dengan Allah, Allah pun benci bertemu dengannya. Niki hadis Kanjeng Nabi ngoten. Maka dijelaskan oleh para ulama, barang siapa yang cinta, yang senang bertemu dengan Allah, tentu itu adalah rohnya orang-orang yang beriman. Sehingga niku diceritakne sangat mudah keluarnya roh itu, kemudian dalam perjalanan yang sangat menyenangkan. Ngoten. Penuh kegembiraan. Makanya ngapunten, jenengan kan mendapati orang-orang yang beriman itu ketika diambil rohnya, terkadang di wajahnya niku sakjane namung tersisa pada jasadnya itu, wajah jasadnya itu kadang masih tersisa senyumnya. Nggih. Saking napa? Saking senengi. Saking senengi nampa kematian itu. Nggih, hadirin. Maka sebaliknya orang-orang kafir, orang-orang yang ya, tidak solih, mereka diambil dengan paksa itu, ngapunten, dengan penuh rasa sakit. Tapi tetap dipaksa. Ora gelem metu, ya ngapunten. Wong dawuh Quran, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Untuk mengeluarkan roh itu malaikat perlu memukul-mukul wajah mereka, memukul-mukul punggung mereka, dipaksa agar roh itu keluar. Tapi roh itu karepe tetap tidak mau keluar, karepe. Kenapa? Niki balik nggih, ketika seseorang itu yang menjadi tujuan hidupnya itu dunia, sungguh kecintaannya kepada dunia itu menjadikan sakit saat berpisah dengan dunia. Ngoten. Nggih. Maka orang-orang yang beriman itu cintanya adalah akhirat. Maka saat dia dipertemukan dengan akhirat, ya tentu sangat sangat bergembira, ya seneng. Wong arep pethuk karo sing disenengi ya mesti seneng. Semangat. Ngoten. Nggih. Muga-muga mlebu golongan kuwi. Ruhahu. Sing nomor loro, wa nubuhatu apa iki? Warasatu lan mengambil dengan paksa apa warasatu ahli warise. Bifatahati dengan kalimat fathah, jam'u warisin jamae kalimat waris, ahli waris. Apa mong? Nubatu malahu ing bondone ba'da mautihi setelah kematiannya. Sesungguhnya yang kedua, nggih, ahli warisnya itu akan mengambil, merampas hartanya orang yang diwarisi setelah orang yang diwarisi itu meninggal. Maknane napa ning kene? Hadirin rahimakumullah, maka ora kena diselaki. Kenapa? Karena itu sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala bahwa seluruh harta waris, harta yang dimiliki oleh mayit itu ditetapkan dalam agama ini harus diwarisi oleh ahli waris. Upama enek wong ngoten. Saking cintane karo bondone, pokok iki ora tak warisi karo anakku. Terus wonge mati. Kira-kira bondone diwarisi mboten oleh anake? Ya panggah diwarisi. Panggah diwarisi meskipun ora oleh. Meskipun ora, tetap diwarisi oleh ahli warisnya. Nggih. Ngoten. Kenapa? Lek ora diwarisi malah mesakne. Nggih. Jadi ngapunten lho, sing tewepak niku ketika seseorang itu meninggal, nggih, nek wis rampung repote ngomah niku lek saged ya ndang didum. Nggih. Ngoten hadirin. Mergo nyapa? Neng negara Ngastina iki kadang-kadang ngenteni 3 taun. Bar sewon lagi diwaris. Lah iki 3 taun niki ngapunten, Mayit niku jek kenek masalah mergo bondo warise urung clear. Nggih. Mesakne malih wis ngono, anake pas do waris tukaran ora putus sampai 4 tahun. Wah, ya mesakne nasibe mayit gara-gara ninggal waris. Ya, maka ketika Islam itu telah memberikan putusan dengan hukum waris niki, ngapunten, jenengan ini kudune suka ataupun terpaksa tetap menggunakan itu sebagai dasar hukum. Adapun bijaksana niku urusan penjenengan nggih. Tapi hukum asal tetap kudune tetap dibagi sesuai dengan hukum waris, dengan faraid. Ngoten. Dene kok terus, ngapunten, upamanya nek anak lanang, anak wedok, terus anak lanang kok, "Aku kok ya mesakne karo dulurku, terus tak wei," ya itu urusan belakangan. Tapi tetap dibagi dulu sesuai dengan hukum waris. Ngoten. Dan ini ngapunten, lek saged ya undang gitu. Undang niki, ngapunten, kula critakne nggih, kula critakne. Nggen kula ketika bapak saya meninggal, kan kampungku kono ya cek kaya tanggamu ngono kuwi. Nggih, sami. Nggih. Niki ngapunten, rampung rampung 7 hari, wong-wong balik, langsung kula kei pengumuman. Anak keri, putu balik, mantu balik, kula ngoten nggih. Mergo nek mantu kan dudu ahli waris nggih. Nah, itu kula ngoten nih, anak keri, putu balik, mantu balik. Pun petung karek wong limo. Lah napa? Sakderenge pun kula hitung. Asetnya sekian dibagi dengan ahli warisnya sekian. Teplek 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 teplek. Bar, Pak. Sak jam lebih sedikit selesai. Nggih. Dan ngapunten, ora enek lho, Pak. Ceritane bagi waris langsung mulus penake mboten enten. Mesti enek ngeyel iki, mesti enek. Tapi ngapunten, ketika diterapkan dengan hukum sesuai dengan syariat, niku ketika sudah clear, hubungan antar saudara itu menjadi sangat dekat. Menjadi sangat dekat. Orang semakin jauh, tidak semakin jauh. Ngoten. Dadi Allah, maka ngeten iki, makanya ngeten, sakjane ngeten iki peringatan untuk penjenengan, nggih. Ketika jenengan memiliki harta, ngoten. Niku ya kudune niku jenengan perdil. Nggih. Enek sing jenengan tinggalne untuk ahli waris, ngoten. Tapi ngapunten, kowe iki ya ngengeo. Ngengeo dingge nggih sangu dhewe, ngoten lho maksude. Nggih. Ngengeo mbok ki sangu dhewe, ngoten. Lek jagatmu ombo ya ora apa-apa, kae sak kothak kae dingge kono, ya ora apa-apa. Tapi lek pas-pasan ya aja. Ya mesake anakmu, mesake ahli warismu. Tapi ngapunten, hendaknya jenengan paling mboten itu nyisih-nyisihne. Wong biasane ngoten niku wong lanang ngono nyisih-nyisih, sempit-sempit ning ketu, sempit apa iki duit lanang, apa wong pawon ora ngerti ngoten. Nggih. Niki kedahe ngoten. Jenengan sisih-sisihne atau lek jenengan orang yang sudah berhasil mentarbiyah istrimu, apalagi dengan anak-anakmu, itu yang terbaik jenengan sepakat. Jenengan sepakat, jenengan kelompok-kelompok nih, terus mungkin lek wis nglumpuk jenengan jariah nih. Ngoten, mergo nyapa? Niku sok ora bakal ora melok ketut, didom, kuwi ora kena dirampas kali ahli waris. Nggih, ora kena dirampas kali ahli waris, mboten kena. Mergo nyapa, wis dijariahne, niku tekmu. Nah, ini peringatan ini ngoten, lek kowe ora sanggup blas, ge ahli warismu patek ra beneh, wis asli cilaka. Asli cilaka. Nggih, rebutan ahli waris, wis ahli waris ora beneh. Nggih. Makanya ngapunten. Ada hendaknya ada jenengan sisihne dhewe, jenengan atur dhewe seberapapun. Lho Pak, ongkone sak pira? Ya sesuai dengan kadar kemampuan. Wong dawuhe Kanjeng Nabi niku tenggene Fadhailul Fuqara, keutamaan orang-orang fakir. Nggih. Niku di dalamnya diceritakne bahwasanya dirhamun yaglibu alfa yaglibu mi'atin alfa. Mitane alfin. Jadi enek sak dinar, enek sak dirham sing ngalahne 100.000 dirham. Maka kemudian sahabat bertanya, "Kaifa ya Rasulullah?" Bagaimana itu bisa terjadi? Sak dirham kok ngalahke 100.000 dirham. Maka Nabi mengatakan ada seseorang yang dia melihat betapa banyak hartanya, kemudian dia mengambil 100.000 dirham untuk disodakohkan atau diinfakkan. Pun itu dibalasi dengan sempurna. Pasti dibalasi dengan sempurna, pokok ikhlas. Oke, mengambil 100.000 dirham di sodakohke atau diinfake, diterima dengan sempurna. Dibalasi dengan sempurna. Namun ada seseorang, kata Nabi, yang dia menginfakkan dirhamun satu dirham dari dirhamaini, dari dua dirham yang dia miliki, sing liyane kuwi wis duwe blas. Enek wong sing duwene mek rong dirham dil, ora duwe blas liyane, kemudian yang satu dirham dia sedekahkan. Ternyata sedekah sak dirham sing karena dia hanya memiliki dua dirham ini ngalahne 100.000 dirham itu. Dari sini pelajarannya di rahimakumullah, jenengan nak arep infak, arep sedekah, rasah ngenteni sugih. Mergo lek jenengan arep sedekah arep infak ngenteni sugih, lek ditakdir ora sugih, jenengan betitil selawase. Nggih, ra sik lha piye wong ora ditakdir sugih kok terus sedekah ngenteni sugih. Berarti cetil selawase tenan. Nggih. Makane untuk sedekah, untuk infak ora usah ngenteni sugih. Dan itu adalah asetmu sing sok seberapapun hartamu yang kamu tinggalkan, sing bakal diwaris karo warismu, karo ahli warismu, sing wis mbok sisihne itu ora ketut kewaris, ngoten. Niki sakjane milikne jenengan kon ngoten niku. Hendaklah jenengan nyisih-nyisihne dhewe walaupun sedikit, nek saged, nek memang bojomu ya wis manut, sing wis mbok tarbiyah, lek mbok jak infak, mbok jak sedekah mendukung, itu lebih baik lek mbok jak pitung. Tapi lek jenise bojomu lek mbok jak infak terus malah jenengan disatroni, niki sing apik jenengan ra usah jak pitung. Ngoten. Lho ya modele wong kan rena-rena. Nggih, modele sing rena-rena. Wayan tahibu lan ngrebut apa adudu dudu apa set jismahu ing jisime mayit fil qabri ing dalem kuburan. Maka sing ngrebut gelem ora gelem panggah dirayah itu selanjutnya adalah set. Set itu bagi orang yang meninggal, wau enek pengecualian, kecuali sinten iki wau sing syahid. Nggih. Kenapa? Karena yang syahid itu kan diharamkan bumi untuk memakannya. Makanya kita mendapati betapa banyak orang-orang yang syahid itu jasadnya tetap utuh, ora dipangan set. Nggih. Nika terbukti kan sing dadi contoh seluruh suhada apa Uhud 40 tahun kemudian kan kena banjir. Kemudian dipindah, direlokasi. Maka seluruh suhada Uhud waktu itu ternyata jasadnya masih utuh. Dan kisah seperti ini banyak terjadi, termasuk ketika perang runtuhnya Soviet. Maka orang-orang yang syahid itu banyak didapati jasadnya itu masih utuh, bahkan ada yang mengeluarkan aroma wangi, nggih, tenggene Afghanistan nggih nika, Runtuhnya Soviet itu kan di Afghanistan. Akhirnya bubar negara niku. Itu kan bahkan ada yang dikisahkan ketika meninggal itu sebagian napa? Ada yang lukanya 9, ketika direlokasi ternyata sembuh. Mayat, Pak. Luka 9 ternyata sembuh tersisa 1. Ada yang diceritakne kukune juga bertambah panjang. Ada yang diceritakan rambutnya juga bertambah panjang. Nah, itu menunjukkan bahwa yang syahid itu memang seperti itu. Itu istimewa. Tapi lek ora ya umume niki. Umume niki. Nggih. Lek sing niki, pokoke lek ora syahid niku masih soleh sithik kadang-kadang ya. Heeh, melok dipangan set. Nggih, tetep dipangan set. Ngoten. Nggih. Jadi ngapunten. Niki pelajarane napa? Jenengan sing bagus-bagus, sing ayu-ayu rasah gembagus, rasah kemayu, mergo ayumu engko bakal dipangan set. Dadi jenengan arepe kemenyek ngono ngono. Terus bayangno nek arepe kemenyek, arepe gembagus terus ngilo. Eleh iki ya bakal pakan set ngoten ora sida kemenyek. Adan. Adan ya. Wah, nggih. Ya tak entek nih. Jadi pasti jasad itu suka atau tidak suka akan dimakan belatung, habis. Wayang tahibu kusumau lan bakal ngrebut dengan paksa kusumau sapa musuhe bidami min fathi kelawan fathah jam'u khosimin dadi jamae kalimat khosim wahum mereka itulah man wong lahumul haqqu kang memiliki hak atas ya, alaman ing atase wong dalamahum yang didolimi bi akhiri amwalihim bi amwalihim dengan diambil hartanya au bikitinahim utawa kelawan ngrasani au bidorbihim kelawan ngampleng masalan umpamane au bighairi dzalika utawane sakliyane mengkono-mengkono maka akan mengambil dengan paksa orang-orang yang didolimi. Ngoten intine. Kusumah niku musuhe sakjane yang didolimi. Sing dolimin apane? Wong sing tau mbok apusi, wong tau mbok sibuk bondone, wong tau mbok kampleng, sing tau mbok rasani, kabeh akan mengambil darimu apane? Amaluhu, amalnya orang itu. Nggih. Ingkana lahu amalun, lek wong kuwi mengamale ijik. Ngoten. Nggih, dadi lek enek wong sing berbuat dolim, maka amal-amalnya itu akan diambil dengan paksa. Ora kena mbok gandoli, ora kena digandoli, pasti diambil dengan paksa untuk diberikan kepada orang yang pernah didolimi sebagai ijole atas kedoliman yang dilakukan di dunia. Jenengan upamane tau infak pas kemendel infak sak juta, jenengan bar ngampleng uang ping 5, kira-kira malah min. Nggih. Wong-wong sing mbok kampleng iki rada ora trimo, sok amalmu iki jipuk-jipuk. Oh, entek itu. Nggih. Lah sing mbok kampleng wong jenengan ngampleng wong mesti lek 20 tahun pisan. Sing paling akeh niki ngapunten. Wong lanang-lanang niki sing paling akeh niki nggih. Niki urusan ngrasani. Wong lanang-lanang kan senengane ngrasani. Nggih. Nggih. Mergo wong lanang-lanang iku murite wong wedok-wedok. Dadi wong wedok-wedok gurune ngrasani. Luwih nemen maknane. Niki ngapunten. Siapapun sing tau mbok rasani, padahal kono jane ya ora ero. Tapi sok kan diberitakne, kowe mbiyen karo kae dirasani ngene ngono iki terus kowe ya mboten ngoten, ya njaluk ijol no jipuk. Jenengan sedina ngrasani ping 20. Oh. Lah preyo entek ngoten lho, entek niku mengke. Napa malih ngrasani model sakniki lewat grup. Til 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 ser mak geruduk ning jero grup enek wong swidak. Wah. Iki sak ser lho wis swidak. Entek tenan nggih. Makanya dia mau nih, kapan? In kana lahu amalun, jika dia itu masih memiliki amal. Nggih, endi, Bang? Hilang? Kok hilang? Endi? Amalun. Wa illa lamun to ndak duwe, tegese amale wis entek, mongko humila alaihi ditimpakan kepadanya, humila dipikulne, dipikulkan kepadanya dzambuhum dosane wong-wong sing tau mbok rasani. Wah, njeleput pokoknya. Pokoknya njeleput jenengan iki ngapunten. Delut engkas mlebu bulan Ramadan. Niki ngapunten. Lek Ramadan lek ngrasani kok panggah berarti jan apes, blebes wis pokoke. Wis cilaka mencit nek Ramadan panggah rasan-rasan. Ya dengan tulis subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mugi-mugi pun banyu Allah taala. Kula kira-kira kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.